وأقم شلهوة جنة المصباح اللهم سلامة في ديننا وعافية في سياساتنا وسدًا في علمنا rezeki ونجاة النار والعفو لذاك اللهم تقبل وأوصل صلابنا قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل ورحمة نازلة وبركة ساملة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا قرة أعين سيدنا صلى الله عليه وسلم الصالح إلى الصحابة والتابعين Wassalamualaikum Abdul Qadir Al-Jailani Thumma ila jami' ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal Sebut nyawa umurnya ya badan kewajiban sing waras gitu. Di kenapane niku nggih dikubur sebut nyawa umure nek pun boten wonten umure nyawa umure nggih dikubur kula ngene iki nggih mboten saged gawe nyawa umur apa nyawa umur nggih mboten iso mboten saged. Asline iso asline iso. Kurang sithik iso napa? Gawe anak. Oh, rapi. Ya kula niku duduk anu lho. Lah sis ya Allah. Lah sis aji kono. Aji ya anakku karo Dik Parti. Lah kuwi kancaku. Aji yo duwe adik jenenge Papa Dia Favarita. Ya kula duduk yang jane kok. Rapi ada rapi iki. Ya kanca-kancaku yo satu kanca sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Monggo Dur kan rapi karepe ya. Kira-kira mamadane niku jodoh pati rezeki jare wis Allah sing ngekeki. Lha opo wedi? Insyaallah memang Allah sing paring, ya sing bukan iku nggih Gusti Allah. Ya mangkane lho masih depan alam berusaha dan berdoa. Sapa wong sing bakal nambah syukure nikmate iki ditambah nikmate kan. Wong sapa sing kufur ya ora oleh apa-apa kan. Aku dalile ya, aku ceritane sejarah piye. Diparingi bisa mulai kemarin dulu gue jadi kawan gimana para nabi para wali sahabat salihin sedaya sahabat belajar ulama amin dikonsekseni para nabi para wali para dewa dewi yo didungane nggon. Nek jere aku sing didongakno ki malah sing ngeje urip ngene iki lho. Ki stres ra mari-mari iki. Tak tambani yang ono yaene gak mari-mari wong iki. Ya muga-muga nang seger waras. Lah ya aja sing muga saged ngomong anak putune bojone. Aja sampai tukaran. Sing padha rukun ndang duwe anak. Ayo ngono ta. Ya guys, ngene iki guys. Umat Gusti Allah kabeh ki umate guys. Jangan sekali-sekali menghina umat. Ya fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma ini a'udzu bika min azab minal khubusi wal khaba'is. Ya min azab finnar. Bismillahirrahmanirrahim alamin la talikal babila lika umir Celeng tu ada minal muslimin kumcurikin
inna sholati inna setemene ora ana pangeran aning eneng ana Gusti Allah Gusti Allah. Memang kudrat kersa ilodrat kuat kuasa wasake dunya Gusti Allah. Oh, sing tak warai jek eling. Sing tak warai jek eling. Aku dhisik jamane turunno langgar klempon. Tau lah mbok ceramahi. Yo. Tanah ya cecek Gede bahasa Aliman. bahasa Aliman jaringan kok Klempon lah. klempon ya Mbak Lamina nggih klempon Lah ya. dalek tamsi Uyung barangnya gede lam ini. Masa? Gede lah. oh cepet naik jadi lek tamsi ini Mbak Lam ya Ayo. saking kali kono yo pancen pernah yo lek Lah nembe aku bunga konten nggih Ampun nggih. Sesepuh iki ya. iki bose aku biyen. Nah, aku ceramahi dalile wis sak tak kancane sampai isu, engko nek lesu tak tekono sego pecel, penak lah ya. Piye Bos, beli jajan? Dan ora. Sego pecel ya? Lho, mangan, Sama. teh, Dua sama. kopi, Ngopi berapa? Ngopi lah. Nggak ada duit, jagong ngomong. lah jagung ngene kok Omong kabeh omong iki dikit. Kok di sae muga padha seger paras, bedokan kanca-kanca ngene iki. kabeh si kanca. Ya ora. Oh, sing nang Arab, sing nang Amerika, Afrika, Australia semua adalah saudara. Satu udara dengan kita. Tanpa pembeda. Fil alamin innaka hamidum majid. Artine fil alamin utawi iku ing dalem ngalam donya. Innaka sak temene ingsun Iya, baca di api temene sampean. hamidum majid. Ingsun kuwi Sing padha rukun kabeh lah. Intine kan Iya. Seperti rukun kabeh itu tadi. Itu berdoaan, berdoaan. Badan-badanan wadan-wadanan itu mau tembung suwara. Iya. BP suwi iki ya suwara. Jajal wong bisu kan gak iso misuwah. Iya nek misu, Iya. kan Memang sama Islamnya kalau ada kelompok kesenian jangan sampai sumbar-sumbaran. Sebab apa? Sesama Islamnya kan iya. jangan sesama Islam, semua umat. Iya semuanya umat Semua Nabi umat. Muhammad ya Rasulullah ya Habibullah kabeh umat Kristen, Nabi Hindu, Muhammad. Buddha, bahkan tidak beragama, jangan saling menghina. Itu adalah semua umat. Iya. Semua itu saudara, tidak boleh saling menghina. Ora roh awake dhewe kluyur tekan cepuk. untuk martabak itu. Ini tak kayak martabak lho, bakal martabak ki wong ora duwe agama kan. Tapi kok apik. Gelem ngekeki mangan wong, gelem nulung wong. Tolong menolong Lah, Sesama makhluk sampean. Ya, iya. tidak peduli itu agamanya apa, kita terima saja. Semua umat Nabi Muhammad ya Islam kula sampean itu umat Nabi Muhammad agama kok nyerang ben rusak mangan tanduran ngomong tanduran kok mboten iki kan gampang-gampangane kan nggih insyaallah Jawa Muhammad ya Rasulullah ya Habibullah kayak ini mertila listrik padang niki Sopo? iya gua sampean makune Cina. Gusti Allah Gusti Allah Sing gawe Cina. heh Cina. Cina yo nggawe kula sampean nggih mengadakan listrik ke satu
srengenge terus bulan. Lah, sing gawe bulan kuwi rikala jaman semono aku. Endi ape? Mosok nang donya kok mek srengenge tok cah kono. Las tak kae tak gawe 6 bulan akhire Iya, tinggal wong memang Jawa. gendengane bulan Ben kan tinggal srengenge. tanggalan. Nggih. Lamun srengenge kok ora metu ora judul. Ya malah susah kabeh wong Iya. sam dunya ngalam dunya. Aku susah dhisik kabeh. aku dhisik gawe Memang bulan srengenge. iki ngene lho, Bos. Iya. Aku gawe bulan kuwi ben tinggal tanggal karo wong-wong. Lah nek srengenge kan ora iso tinggal tanggal. Patrokane apa kan? Iya. Tapi nek bulan iso cilik nyelirit, mundak gede, bunder ser, kalong, mundak cilik. Jadi akhirnya karo wong tinggal tanggalan. Kalau kowe untung ini kalau Cik separuh kali ciptaan cilik kok terus bunder neh. Akhirnya kan tinggal tanggalan. Tanggalan ini patrokane bulan. Ora 1 2 3 4. Hitung. Ya kalau jadi hitung lah kula niku pun ganep sekawan. Lah anak kula loro kula iki lancarane karo Parti Tawang itu dihitung sekawan jadi ganep bareng. Upama nang dindingkon silaturahim mbok nginep-nginep kan kadang-kadang dulur-dulur Islam kan ngono nginep pinten ngancani kan kala kula nggih ngancani sampean nggih ngancani kula kan iya ya betulan niku iya Iya. mumpung Bola. petok cerita sampai esok siap ra. iya ya Ya daripada ngluyur-ngluyur kesel ya lo nang kene oh iya omong-omong kosong enggak Ya iyalah. Masa petok dulure ditinggal. Jere dalile ditamok apa? Wong sing duwe omah kuwi salat, ditamoni kan yo kon ninggal salate kon iya yen omah iki tamu. omah iki ora perlu api-apian Ora usah. anggere keneng opo ki keneng panas srengenge ora panasen udan ora udanan giyup ngono men insyaallah ngono Ya mengene wong Panas iki ora panas. panasan kok nang kene kedanan perkara. Lah sing gawe bajaringan iki ya wong Cina. eh Bersyukur karo wong Cina awake dhewe. iya Ya bro, meskipun beda agama, bersyukur sama orang Cina. Kaya kayu sing dienggo omah ya kayu mati. Bersyukur kayu-kayu karo kayu sing wis mati. Dhisik ijek dadi wit urung patene gunane saiki begitu wis mati. lah kayu ki yo berguna ngene lah wis seril ditali sepur kae ijek ditumpangi dhuwure kayu iki nggo tumpangan kan gitu gede. Pak. Oh, iya yo. Jajal nek wece urip. Padahal wis cerit ditumpangi kayu. Ayo. Iya, Jal. Seberang kono seberang kene wong Jawa. Ya diano sepur. Seberang kono seberang kene. Lho ki ngene, Peradaban. jalan itu ya jalan diton ngene iki yo kula sampean panjenengan yo jalan dan rel dikes anten rel kae kalau iki yen di Sorong. Makan diton mobil. Ya, bisa rela lah. Bisa kan? Mungkin kau tahu ditakoki jalan diton mobil karo diton apa jenenge ditumpangi rel iki Tani sepur ya, ngono. Dikek ndi. Nggih kirangan wong ngoten. Wong gua Bisa niku rela. wong anyar to. Ya wong guru ya anyar wong Pak kula niki antarane Wong amoh, Mbah, ora trimo anyar. Wong amoh. Wong amoh, Pak amoh kuwi apik sae, Lah anyar saiki ya apik sae. wong sing amoh ki piye, wong sing apik ki piye. Apa ya sing apik iki ya ora bentaran ora padha-padhaan karo sebangsane umat Nabi Muhammad. Muga apa to
makhluk Gusti Allah. Jangan sampai moto ngono wajan-wajanan ya. Mulane aku ya mau meskipun iki kancaku ki bento. Nek kancane Apik kan itu nggak apik. iya. Ya kersane ana wong arek bento kan ya kersane wong ngono. Lah iki sing gelem ngancane me aku Apik. tok iki. Ya ya apik sae. Lah iya. Kudu umat Nabi Muhammad. Lah iya. Umat Nabi Muhammad ya Rasulullah ya Habibullah. Sesama Islamnya sama makhluknya jangan sampai wajan-wajanan mendo tek ngino-ngino ke kurang ini mboten munggo kula. Siap. Nggih. Siap. Ya wis. Setuju aku. Iya. Satu toko ora yo. Apa? Hah? Tak cek. Apa? Hah? Jane ngene-ngene iki jane karek nariki nang banyu pengairan tunggana mesen saking gawan tulu sungai iki nariki Pira? membawa cek narik 15. jane ngono. Mugi dilantar mesin saking gawan tulu sungai ndang mesin kapal. Jeng kapal. Tawang Purwo ganjean nyebrang kapal Bapak Presiden sampean yo kulon Prabowo presiden. gede. Lah kiri kalau zaman semono kan gawan purbo. Wah, jalan utama. Jalan utama, gawede dhisik kene iki segoro kene iki jan. Saiki wis sesat. Ya sebenarnya wong iki pembuat kaget saking katae. Dene kan banyunan kabeh, tapi nang jero kapal iki kambang nang dhuwur banyu. Nah, iya. Canggih wong pinter kamu. Wes ora kaya wong. Nang tengah segoro nang tengah banyunan ki wah mobil bis Setan sak jaduk-jaduke setan ora iso gawe kapal kaya. gitu. Oh, lah jaduk menungso. Ono Menungso iso ngratoni segoro kidul. yang lantar-lantar. Iso bedol desa pindah nang junggon. Setan ndak iso ora iso. Setan ki kadang-kadang ngridu apa nyoba cara mana? Yo ngrayu lah. Ngerayu wong kae men kejeblong segoro. Kecemplung juga iya. banyak jebleng ngoten niku. Tapi nek setan wis tak anggap dulurku dhewe. Dulurku setan jin, demit iki dulurku ndruwo. Kados kula kan cah jebablangan brangetan, brang kulon, brang lor, brang itu sakit nang banyenan ngoten. Asal aja enten apa ki daratan lemah ngoten kae gening menyembok nang kono. Saged. Ya sawake mboten saged jebablangan iki. Lah nek kula kan saged brang kulon, brangetan, brang lor, brang itu saged kula. Lu sawake sing mboten saged njur kepiye kan njaluk tolong nang perahu apa nang tempo kan menawa insyaallah ngoten. Mulane saiki kawet cilik di kon latihan renang kan fungsine lho. Iya. Jebablangan jenenge bos kok renang. Iki wow. Lah sing orang-orang kota ndak ya ora jebablangan kan renang lho basane. Wis ta sumberku iki istimewa, guys. Iki ya istimewa, iki istimewa. Iki rikala jaman semono sesepuhe iki celana pate kan. Yo. Iya. Iki kan sesembahane kan rikala jaman semono. Iki wis mari, iki ya wis mari. Wis alhamdulillah kok dulure gelem jagong. Iya, omong kabeh omong niku nggih. Kok ngeten iki seneng. Iki cek tedas pura lah. Seneng. Temen. Iki ngene ngekar meleh bluk tinggane kuwabe sang kulon lor kidul diketok nganggo ya sengso kuwi. Aja diusum truk. Terus dipikul. Aja diusum truk ben di mbedondok lo nang ngono ae dadi kan mboten diusung kan iya. Ditanami sing mboten mendene manfaatno umat Nabi Muhammad makul Gusti Allah ngono Nanti jagung yo. tinggang jagung nek pari
Ya bertelas ya tanam sembutin karangan. Lah nek jagung iki nyenengno umate Gusti Allah sing jenenge tikus. Lah tikus ki walah nen mangan tanaman lah mau pirang hektare sewengi set walah lah Blas. nggih kok Lah aku ya umate Kanjeng Nabi Muhammad ya umate Gusti Allah. Iya. Tikus. terus nek ada semut itu ya makul Gusti Allah boro-boro damel nek gas aja Aja. lho es tuh kok Tenan. wis aku yo Aku yang ngono. Enek semut kadang kala aku amit-amit aku. nggih amit ki Kok sampai ngidek ya sepurone aku. nggih pancen nggih wong pancen nggih Kaya ape ngarit ngene karo suket ya tak puk-puk amit. Sampai negor wit terus ya tak puk-puk. iya amit Puk-puk Iya, kaya artinya Kanjeng amit mami iya, bubuk-bubuk. iya. Kalau memang amit iki cara disungkan karo sing diliwati niku wau sing semerep sing awas roh umat Nabi Muhammad pancen amin iki disungkan menghargai Jadi urip ki ben ayem tentrem kan. Soalnya sing gawe oksigen kan ya tumbuh-tumbuhan dari alam. Mau sing nyedot manusia. Ya lagi ngene iki ya. Pancen enten tembakau kula pilih malahan. Ya ngene iki. Apa ya? Iki bakil hukumnya makro. Jarene Mbah Yai uyoe setan. Malah seneng sing dadak gawe kikil dong tahu-tahu dong jangan ngono kae. Nggih, kan kon enten nunggu-nunggu apa cengkeh apa-apa teman-teman kok. Oh, cepet-cepet wis mati ki wis entek. Napa? Kaset. Oh, HP. Bateraiku. Iya, HP. Ayo, kaset baterai tahu batu ki. Wae iso